Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitempangaken kula lan rencang-rencang kula saking kelompok gangsal nami kula Tegaraka adalah Nami kula Anif Ramadana. Nami kula Fanum Amalia. Nami kula Ridaniawati. Nami kula Iza Mahendra. Kula lan rencang-rencang badhe ndamel makman tradisional inggih punika klepon. bahan kang digunakake gawe klepon yaiku pertama tepung ketan putih 200 gram, kelapa parut, pasta pandan, uyah 1/4 sendok teh, tepung tapioka 1 sendok makan, lan gula Jawa kang wis diiris-iris. Lan yang terakhir yaiku banyu panas 175 ml. Pertama-tama lebokno tepung ketan putih. Banjur lebokno tepung tapioka. Terus lebokno garam. Lebar kuwi dicampur ngantek rata. Lebokno pasta pandan ning nggon banyu panase. Sakwise kuwi diudhek. Lebokno banyu seka sethithik. Diuleni terus ngantek dadi kaya ngene. Kuwi dipipihke. Terus dikei gula. Lebare ditutup ngantek rapat. Lan Terus digawe bunder. Sakwise wis gawe bunder, banjur klepon iki dicemplungke nang nggon banyu umop. Sakwise mumbul banjur dientas. Sawise dilumuri nggo klapa parute. Lan iki hasil akhire. Cekap semanten saking kelompok gangsal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.